Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur tansah kunjuk wonten ngarsa Gusti Kang Maha Kuwasa. Bapak Ibu tamu undangan kang kinurmatan, kalau dengan siang biniji kita sedaya tasih pinaringan rahmat bakas sarawaras, rahmat kesehatan, rahmat kesempatan sehingga tasih saged makempal manunggal nuhoni dawuh. Panjenenganipun ingkang kinurmatan bebudan kula bapa dimun sekalian ibu lam yasih ingkang mapan wonten katentreman lurah RT 3 RW 11 Tawang Mangu, Kecamatan Tawang Mangu, Kabupaten Karanganyar tentrem. Panjenengan sekalian kasuwun rawuh, kasuwun paring donga berkah pangestu kagem pinanganten sarimbit Rara Ayu Lisa Wahyu Ningsih ingkang sampun kebareng jinantu krama panjenenganipun Bagus Sugiyarto Atmojo Jalu sang menjadi meningkang kinormatan pepunden kula bapa Darmo Marimin sekalian ibu Payem ingkang bidalem tebi saking katentreman Jempino RT Setunggal RW 8 Pojok Mojo Gedang Karanganyar tentrem. Kanthi pangajap nyuwun donga saha berkah pangestu sagung para rawuh mugi pinanganten sarimbit tansah manggih rahayu wilujeng, mugi tansah pinaringan bagas waras dene bena saking panggoda rencana dados pinanganten ingkang bahagia mulya, dados pinanganten ingkang ayem tentrem tresna lan nresnani lan ugi sageta hatut runtut kados dene rengganging kula kumepya ring pulut. Amin Allahumma amin. Siang biniji maraswan ngabiyantara tinimbalam dan menengkang kinormatan bapa dimun ibu lamiyase, kadang-kadang pamitri budaya saking paguyuban campur sari ringkes tinengeran campur sari Condro Lukito mijil saking laladan ngelurah kiambak sowan kebareng hanganti triwidawati pitepangan setunggal pokok sawiji nderek sowan kawiwitan saking kadang widawati ingkang mapan wonten sisih kiring kiambak Nimas Ayu Devi Sulistiyowati. Kasumbul kadang widawati angka kalih wonten menjanipun Nimas Ayu Senuk Sulastri. Dene ingkang katiga wonten menjanipun Nimas Ayu Wulan Widyastuti. Tri Widawati sampun keparang marasuan, keparang ngaturakan atur salam pambuka, salam pakormatan suanipun konco-konco campur sari Condro Lukito. Bapak ibu tamu undangan kang kinurmatan siang biniji Condro Lukito nyambut damel sarengan kalian kadang-kadang Pandoyo Group Production. Atur panglipur kinaryo cakal enggak jampi neng saya mobil yang mangke anginipun konco-konco ngaturakan tetembangan sarto panglipur wonten yang ladu ngatur nyun pangapunten ingkang sageng-agengipun yeh yang wasono sinambi lelengen kante sekeco sinambi paring tungo ganggo ganggo tri ganggo turu gomendak kolo serno hayu hayu rahayo pinangetin sarimbit rahayo ingkang hamengku gati rahayo sagung perarawuh nuwun nuwun matur sembah nuwun salam budaya salam sejahtera salam satu irama Condro Lukito.